Dadi nek pengen sehat jiwa raga niku nek enek sing mlebu ya kudu enek sing metu nggih nggih. Aja tupeh sugih banjur do semuge ngaten nggih nggih. Aja tupeh sugih banjur do sing sugih gak oleh semuge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gerih luar biasa, tepuk tangan kagem panjenengan semua, masya Allah. Piyayi sak menten kathah kok wayu-wayu kabeh. Alhamdulillah, nggih kersane hati jara ing siang punika estu pikantuk ridho saking Allah, beta manfaat barokah fitini wa dunya hatal akhirah. Kula nggih pengen ngejak panjenengan sholawat matuk nggih Bu nggih. Nderek izin para yai nggih. Menika kala wau lak saking kanca-kanca grup hadroh mriki sakniki saking kula sak kanca mengke kula sholawat jenengan derek ngeten nggih Bu nggih. Sing saged monggo mungel swanten, sing gak apal mboten napa-napa penting kancane sholawat jenengan derek mongap-mangap ngeten mawon. Mengke malaikate lewat lak ya kecatet Allahumma amin. Ya sareng-sareng jenengan sing neruske nggih Bu nggih. Allahumma sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholat nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Iwak dendeng, iwake sepat sing rawuh ganteng. Rapatek wani madhep rono aku. Nggih Pak nggih. Sing rawuh ganteng terus sregep salat. Allahumma ibu-ibu rasah meri genteng saniki. Iwak hiu cacahe siji. Iki piro niki pinten? Masya Allah, aku wis ngene kok ya jek papat. Niki pinten Bu? Oleh sing mburi gak ketok mura papat nggih. Siji nggih Bu nggih. Heeh siji ae rasa oke-oke, ngerih kok malak-malak mentoyo ya. Papat siji nggih nggo wangsuli. Iwak hiu cacahe siji sing rawuh ayu terus sregep. Ya Allah tenan Bu, tepuk tangan sik. Lah ngajine sregep tenan apa ora? Saestu nggih, sregep ngaji tur gemati. Jenengan nggih gemati karo bojone ta? Sok. Alah ya Allah, mugi-mugi gemati nggih. Tuku leci menyang Tejo. Leres ta mriki Tejo ta? Oh, lah ku goleki jenenge kampunge Tek Bejo apa Tejo ya? Oh Tejo keblasuk dugi mriko kula. Nggih, Tejo nggih. Leres Pak Lurah nggih Tejo nggih Pak nggih. Nggih. Pundi? Beran Tejo. Berarti kudu enek berane ngeten. Ya tak tambahi. Engko berane ra katut ngono mulih. Ngo baleni. Tuku leci menyang beran Tejo. Sing sregep ngaji muga-muga mlebu swarga. Allahumma amin. Tuku
men yo. Neng Madinah kadoan mboten? Oh, karo umroh, karo haji, Allahumma. Niku iso dadi donga lho, Bu. Nggih ta? Sampe nek pas haji umroh ning kono tuku peci. Nukokne sing ning griya nggih. Heeh. Dados tuku peci. Tuku peci neng Madinah. Sing sregep ngaji, sing sregep ngaji dulure kata Allahumma sholawat sareng mangga Cak didudak ya Allahumma sholli wa sallim Allahumma sholli Kesehatan sing liar-liar. Mboten Bu. Siap ngaos sareng-sareng nggih Bu nggih. Monggo salam kula ambali kaping sepindhah malih Bapak Ibu. Sedaya ingkang rawuh, ingkang kersa jawab salam kula ikhlas, kula nderek ndedonga mugi-mugi tansah dipun paringi panjang umure. Tansah dipun paringi sehat dohir batine. Ingkang kersa jawab salam kula buanter mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi jembar rejekine barokah rejekine ingkang kersa jawab salam kula ikhlas tur banter mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi ayem tentrem rumah tanggane solih solehah putra putrine manfaat ilmune ndang dolu nasutange. Tek banter pa usum utang Bu. Dereng lunas. Awet ndek biyen ka urung. Lah piye to? Lang tejo angger wayah lunas malah. Belum daftar neh jare. Pramila mugi-mugi dipun paringi gampil anggenipun nyaur utang Allahumma. Kanthi ngucap saha jawab salam mugi-mugi saged anjalari kita sedaya selamat, selamat donya ngantos dumugi swarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul adzim. Sadaqallahul adzim, sadaqallahul adzim, sadaqallahul adzim. Hadratil kiram dumateng para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kita takdimaken sedaya para kiai, ibu nyai, ustadz ustadzah ingkang boten saged kawula sebat setunggal bapak setunggal ingkang tansah kita takdimaken ingkang fa insyaallah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Ibu Ketua Muslimat kita yang luar biasa cantik dan mempesona. Aku mentolo gawe ne pantun aku. Neng gak sah mengko marai Ibu Ulia gak iso turu. Panjenenganipun Ibu Nyai Ulia Goyati STHI ingkang tansah kita hormati, ingkang tansah kita takdimi. Nyuwun ngapunten Bu Nyai kula teng inggil. Aku mentolo melok jegur ning isor mriki. Mboten dados napa nggih Bu nggih? Mboten ateges kula klathuk wani kurang duga ananging panitia sampun nyediani kepeksa nggih kula nggeni. Napa ijol pripun Bu? Saha dumateng panjenenganipun sedaya tokoh masyarakat saha pawong desa saking Duku Beran Teje Keras Kulon, Keras Kulon berarti akan keras etan Bu. Keras lor, oh, lornya gak enak, keras kidul, keras hidupmu. Mriki keras kulon nggih nggih, keras kulon Gereh, terus Bu Gereh nggih, Gereh, Kecamatan Gereh, Kabupaten Ngawi, panjenenganipun Bapak RT, Bapak Bayan, Bapak Carik, Bapak Kepala Desa, ingkang kala wau sampun bagi-bagi, napa Pak wau Pak? Aku mentolo melok mriki lho Pak wau. Wah, aku jane iso kula ngacunge karo Bu pengurus. Ustadzah mboten parang mriko. Niku sing dibagi fitrah niku jamaah ngeten. Wau telas pinten Pak Lurah? Masya Allah Pak Lurah panjenenganipun Bapak Lurah Samsul Hadi. Lha sak nggih. Nuh kula oleh ngapalke sampai tak catet-catet niki wau. Kalih panjenenganipun Bapak Camat, nggih Pak Camat. Nggih, panjenenganipun Bapak Sriono Esos MM ingkang tansah kita hormati, so Pak insyaallah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. So sedaya tamu undangan ingkang boten saged kala sebat setunggal bapak setunggal wabil khusus grup Hadroh asmane napa niku? Az-Zahra, nggih, grup Hadroh Az-Zahra ingkang mijil saking Parangtritis Jogja. Saking pundi Bu? Tebih, oh Gereh, lah iya Jogja niku njujuk saja. Parangtritis niku tegese mepet tritis. Az-Zahra nggih. Grup Az-Zahra iku asmane. Leres Bu Az-Zahra.
nada dakwah dados misine ngoten Ibu prawan kabeh penabuhe sik to aku mau nyawang kairingan ketake kaya perawan ngene perawan Bu ya Allah kula niku seneng nek enten rebana ibu-ibu ngeten iki kula niku sing tak openi bendina rebana ibu-ibu teng Sragen enten 51 grup yang saya bina dados sami Bu kados jenengan-jenengan jaman urung melok grup rebana katon sepuh masa meloki tambah enom ngapunten nggih apa ya ngono oh nggih lah masalahnya terus dadi ngerti gincunan terus ngerti skincarean tapi Pak ya rada tambah ragat sithik ngeten nggih Bu nggih perawan kabeh penabuhe alah ya Allah ngeten nggih mesti bungah ingkang mirenge alhamdulillah berkah iku jargone mugi-mugi berkah barokah pikantuk ridho saking Allah Allahumma saha dumateng ibu-ibu bapak-bapak sedaya pengurus muslimat PAC nggih saha sedaya banom NU ingkang boten saged kala sebat setunggal bapa setunggal ingkang fa insyaallah dipun mulyakaken Allah ingkang fa insyaallah calon-calon penghuni surga Allahumma calon penghuni surga nggih Bu nggih tapi calon ki enek dua kemungkinan kadang dadi kadang ora ning mugi-mugi sing rawuh niki calon dadi sedaya pramila kangge ngawali atur Bapak Ibu monggo kita hangaturaken puji dalasan syukur bi kaulina alhamdulillahirabbil alamin ing wekdal kesempatan siang punika kita saged makempal bermuajahah wonten papan palenggan ingkang minulya punika kanthi keadaan sehat wal afiat pramila monggo dipun syukuri kanthi ngucap syukur alhamdulillah wa syukru lillah ala nikmat tillah la haula wala quwata illa billah mugi-mugi kita dipun paringi kekiyatan kesabaran keikhlasan kemudahan dalam berjuang wonten mergi ingkang dipun ridani Gusti Allah langkung-langkung nguri-nguri Nahdlatul Ulama ala ahlu sunnah wal jamaah kenging napa to ibu-ibu sing rawuh bapak-bapak ing siang punika kok ya dadak bersyukur marang nikmat paringipun Allah amargi Allah ngendikan wonten Al-Qur'an wa itta'adzana rabbukum la ing syakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adabi lasyadid sami apal to nggih ingkang artosipun dos pundi sak temene Gusti Allah niku bakal nambah terus nikmate kanggene tiyang ingkang gelem syukur marang nikmat paringipun Gusti Allah kok kosok wangsule enten tiyang ingkang boten syukur utawa kufur marang nikmatipun Allah pramila bakal dipun siksa naudzubillah min dalik dados nek dipun paringi nikmat harus bersyukur harus berterima kasih kudu matur nuwun terima kasih habis nerima kita ngasih kados Pak Lurah wau kan habis nerima terus ngasih gitu bar gajian langsung ngasih teman panjenengan semua panjenenganipun Pak Lurah mengke rezekine langkung kathah niku pun janjine Gusti Allah mboten Bu Titik sing matur mboten kok wonten ibu-ibu bapak-bapak purun sedekah ora malah lokak ning malah tambah kebak nggih napa nggih saestu niku contoh sing gampang dipun pahami kita sedaya punika dipun paringi nikmat niku lak kedah syukur nggih Bu nggih bilisan ngucap hamdalah biljanan ngangge ati niki nrimo qanaah gitu mboten rumangsa kurang ora milian cara mriki milian apa ya penginan nggih cara Sragen niku milian cara Ngawi penginan ora merinan kancane entuk nikmat awake dhewe melok seneng fa insyaallah niku sampun apa levelipun syukur biljanan ngangge
ati. Lajeng syukur bil arkan ngangge perbuatan sing rawuh dipun paringi kesehatan. Ingkang rawuh sami sehat Bapak Ibu? Sehat. Mboten wonten ingkang sakit nggih? Alhamdulillah sehat ngeten niki lah badan kita sehat bil arkan berarti kelawan perbuatan awakku sehat aku tak budal ngaji nggih ta Bu nggih ngaji niku ngatur jiwa ngasah jiwa gen dadi wong sing aji pramila dipun paringi sehat alhamdulillah wong nyatane wong urip ning alam donya iku iso ngrasakne nikmate urip nek awake sehat nggih napa mboten nggih no cobi manten anyar niku iso ngrasakne nikmate dadi manten anyar nek sehat lho Bu manten anyar kok malam pertama anyang-anyangen lha piye nggih Bu nggih pramila sehat alhamdulillah termasuk panjenengan dipun paringi nikmat Allah arupi bondo sedaya kagungan bondo Bapak Ibu gadah omah gadah sawah enek sing gadah enek sing boten penggawean gadah nggih Bu nggih lemah gadah duit Bu duit lah senajan ora iso nyetak nyatane bendina nyekel duit emas Bu emas sing muni mboten kemo apa rondo apa piye ya Allah genah mas jenengan enek sing bobot 50 kilo enek sing 24 71 enek sing meh sekintal barang lho kok ya emas sinten Bu iya mas bojo niku nikmat paringipun Allah ingkang kedah dipun syukuri cara gampangane ngeten Bu awake dhewe dipun paringi kudu ngucap matur nuwun gen jenengan paham nggih kok panjenengan sak ben dinten dipun blonjo bapak-bapak mriki lak nggih sami blonjo jenengan ta Bu Pak M blonjo apa ora sing banter to blonjo apa ora tek mboten blonjo nggih blonjone pendak napa pendak dina apa pendak minggu pendak sasi pendak panen apa pendak taun oh beda-beda enten sing pendak dina nggih Bu nggih enten sing pendak minggu enten sing pendak sasi enten sing pendak panen enten sing pendak taun lah nalika Gusti Allah maringi nikmat arupi bondo dititipne garwa jenengan Bu kok panjenengan niku dipun aturi nyuwun ngapunten nderek izin kalih jumeneng nggih Bu nggih sing mburi gen gak dangak-dangak ngoten dados panjenengan kok dipun paringi nikmat kalih Gusti Allah arupi bondo lewat dulur lewat kanca lewat garwa bapake maringi jenengan Bu iki rejeki paringe Gusti Allah ditampani ngucap pripun Bu alhamdulillah matur nuwun nggih sik infake kok sik Bu infake kok sik engko nek manut aku akeh engko pokoke sik kok sik nggih riyen mengke enten wektalipun diwangsuli mriki nek nimbali bapake pripun bapak apa papa apa ayang beb apa mas ayang beb Masya Allah papa Bu ya ngerih usum papa nggih pancen sakniki niku mboten kudu wong kutha Bu wong kutha wong desa pejabat rakyat niku nimbali bapake papa ora apa-apa diwangsuli nggih papa nggih berarti ibu-ibu mriki papae ben dinten ngantor Bu ngantore teng pundi? Oh alah neng Saben. Oh alah ya Allah, papa ngantor neng Saben gak apa-apa. Papae nek kondur saking kantor, kledang nguluk salam. Assalamualaikum dan dijawab waalaikumsalam. Papa pulang. Nggih Bu nggih? Iya gak apa-apa papa. Bapake ditimbali papa saking senenge leh mlaku iso nerik-nerik kok. Cagak ditabraki. Lah papa pulang ngantor nyunggi suket karo nggawa arit tok. Ora ya gaul deh. Mamae ngomong papa pulang ngarit ya Pak. Oh iya, papa pulang ngarit. Lah mama sudah pulang matun. Masya Allah, kompake rumah tanggane bahagia alhamdulillah. Baleni panjenengan dipun paringi rezeki Allah lumantar bojo diparingi Bu iki rezeki palinge Gusti Allah jawab pripun Bu alhamdulillah matur nuwun nggih alah Pak matur nuwun nggih Pak ampun cukup dugi mriku Bu gen tambah lega jenengan tambahi
Ditambahi nggih, diaturi ngeten. Ya Allah, bojoku ngeten Bu. Tak sawang tambah tua kok tambah bagus ngono. Ya Allah Pak diarane bagus langsung sedina adus ping 4 tok piye. Bolak-balik salen klambi ngono. Ya Allah tambah bagus, tambah sregep. Oh, diarani tambah sregep arit langsung dicekel dengah-dengah dibabati kabeh. Omah-omah diresiki sampai resik kae, lemari didol, kursi didol, TV didol. Sregep resik-resik ning wau lho. Masya Allah, tambah gemati nggih ta? Tambah lomo. Ngeten niku kira-kira bapake seneng mboten Bu? Seneng napa melih Gusti Allah tambah remen. Oh iki si fulan iki dikeki nikmat leh syukur tenanan. Akhirnya bapake ya ngeten ngerogoh sak mak blesek Bu. Nek kurangnya iki HP ku dolen rapopo. Sangke ridhone niku wau nggih Bu nggih. Pramila kita nek diparingi nikmat harus bersyukur, harus berterima kasih, matur nuwun. Nggo nek ajeng ngidene infak mboten napa-napa. Ngerti yo sifat pangeran. Wis tak selingane kok gen kleru. Arep njipuk 5.000 kleru 100.000. Kang wis nyipta gumelaring bumi langit ingkang nyiptakne bumi langit saisine sinten Bu? Gusti Allah. Kagungan sifat wajib cacahe 20, sifat mustahil cacahe 20, sifat jaiz cacahe siji. Uga Surya mega mendem isen-isene jagat kang supaya manungsa gelem syukur dikan bersyukur nggih katungkul buru kadunya satemah dolali mati nguk gonge ning gonge kula beto dhewe kok seragen iki mau. Nggih tepangaken menika ingkang nderekaken bojone kula Bu. Alhamdulillah nggih. Heeh. Ya niku lha didum. Engko nek kabeh ceramah lak ya malah ra tau ketemu nggih Bu nggih. Dadi diakal bendina bareng kula sing ngaji bapak sing ngorjeni. Matuk nggih Bu nggih. Heeh. Bapak niku anu Bu, sesek napa niku super. Mboten Pak Lurah mboten namung kemujeng nggih. Niki biasanya menawi diteruske pripun nika? Seripat. Teko Ngawi jebule yo ana. Tapi niki cara Sragen kula ndamel syair niku judulipun tafakur. Tafakur niku ngajak dumateng sedaya ingkang rawuh syukur marang nikmat paringipun Gusti Allah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita. Mergo nek syukur nikmate bakal ditambah. Kurang apa sira urip ana alam donya mboten Bu? Mboten sedaya sampun dipun cukupi Gusti Allah, termasuk kebetahan kita sedaya. Kurang apa mring nikmat kang diparingna bondo donya garwa putra lan keluarga wektu ana tansah
sehat jiwa raga. Allahumma amin. Dadi nek pengen sehat jiwa raga niku nek enek sing mlebu ya kudu enek sing metu. Nggih nggih. Jenengan saben dina nglebokne daharan terus niku nek mlebu terus enek sing metu dadi napa Bu? Penyakit. Dadi enek sing mlebu ya kudu enek sing metu. Jenengan golek duit terus nggih to kudu enek sing metu tinggi sedekah jariyah kados siang niki niku ndadekne sehat. Allahumma sepinten mripat iki digunakno sing prasaja. Mripat digunakne ingkang sae. Suku asta nggih tumandang sing prasaja. Mlampah sae nindakno dawuh agama. Gayuh mulya tirakadolakana. Insya Allah. Sholawat saged mboten? Rengang-rengang tapi nggih, mboten sah dituthuk hadrariyen nggih. Ayo mengke kalih nerokne nek kula musik nembe dituthuk ngeten nggih, nggih. Ha ayo, tapi jenengan ku sing neruske. Allahumma sholli wa sallim ala saged sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Saged nggih? Gajah ya diduduk ya. Monggo mikipun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Terus ya terus nanane nane. Iya prakanca kakang putri anom lan tuwa mumpung neng donya saben wektu padha elinga alam donya kanggo nandur amal sae neng akhirat garing unduh tandurane. Jaman makmur akeh menungso do syukur ngalor ngidul tumindake padha syukur ayem tentrem mesem guyu karo sedulur ado tafakur eling Gusti kang maha luhur. Sholawat monggo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi daimatan bidawami mulkilahi. Pramune ngantung jeng sallu ala Nabi Muhammad. Sampun kebak napa dereng kerdusipun? Urung.
Lah apa dibaleni neh? Alhamdulillah enten sing mlebu ya kudu enek sing metu. Ngeten nggih Bu nggih. Salajengipun tentunipun sholawat ma'asalam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo tansah katur dumateng junjungan kita Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi saestu kanthi kita remen maos sholawat sagedipun daku dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang berhak nampi syafaatipun Allahumma amin. Ingkang angka 3 alhamdulillah Bapak Ibu siang punika kawula marak sowan wonten ngarsa dalem panjenengan sedaya. Sak perlu nuhoni timbalanipun segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka halal bi halal ingkang dipun prakarsai kanca-kanca saking muslimat PAC Gerih. Pramila luar biasa. Dinten iki kula digergik diken double wonten Magetan mriku lho Bu sing cedhak mriku barat pundi Bu? Kula moh pokoke aku arep santai-santai kalih ibu-ibu muslimat Gerih. Ngeten nggih Bu nggih. Pramila alhamdulillah kula sowan niku sakderma namung nderek dawuh hanamung kagem jangkepi hadicara amargi desa mawa cara negara mawa tata lumrahe wonten Gerih mriki Pak Camat menawi ngaji dugi jam pira? Jam kalih. Welok ya. Jam pinten Bu? Anak sing jam 3 kayak mau sapa? Pak Camat nyuwun ngapunten niki wargane jenengan mboten jujur ketingale kok enten sing jam kalih, jam 3, jam 1. Engkang leres dugi jam pinten Pak Camat? Oh, sak cekape. Berarti ukurane kesele kula ngeten nggih Bu nggih. Monggo nek ketoke kesel kula lak ya mandeg dhewe ngeten. Lah pripun kula napa ngajine kalih jumeneng ning mboten suwe? Napa kalih lenggah ning sedelok? Oh, padha wae nggih. Mengke kripik gedang, kripik etelo, sithik edang sing penting rata. Ning kula ngaji niku nggih enten ukurane, Bu. Pokoke kula tingali jamaah kok pun sayah kula ampuni. Tengere napa? Kula golek wong angop. Nggih, Pak Camat. Tengere niku anggere wis wong angop niku lak berarti pun sayah nggih to. Lah maksimal kula mados niku piantun gangsal. Iki mau aku wis entuk 3,5. Sing sitok ameh angop ora sida, lah terus kotake teko nggih. Pramila mengke kripik gedang kripik etelo sithik edang sing penting rata. Alhamdulillah Ibu. Ibu. Alhamdulillah siang punika panjenengan sedaya sami rawuh wonten pahargyan punika tentunipun kagungan niat saha tujuan. Amargi innamal a'malu biniyat sedaya penggawean punika absahipun wonten ing niate. Kados siang punika panjenengan dipun niati ngaji golek ilmu thalabul ilmi saha dipun niati badhe nderek halal bi halal. Leres nggih Bu nggih. Teng Gerih punika muslimate kok ya entro-entro dadak diwontenaken halal bi halal barang Masya Allah luar biasa. Halal bi halal punika merupakan tradisi ingkang kedah dipun junjung tinggi saha dipun lestantunaken nggih Bu nggih. Pramila kula badhe tanglet ibu-ibu sebelah mriki grup A. Regu A sebelah mrika Bu. Ibu-ibu regu A Ibu. Nggih, jenengan nggih Bu nggih lambaikan tangan grup A tapi. Nah, nggih sebelah mriku. Ibu-ibu grup A, kula pengen mangertos jenengan saking dalem dugi mriki wau halal bihalal. Niate tek dadak halal bihalal dadak dianekne halal bihalal kersane napa Bu? Regu A, regu B urung. Regu A. Mengke nek pas kan pas etot ngoten nggih. Pripun Bu? Jenengan halal bihalal niate napa Bu? Nglebur dosa 100 untuk regu A tepuk tangan. Lho sithik mentes kok Bu. Bener nglebur dosa sakniki regu B sebelah mriki. Anyake king pager mriki lambaikan tangan yang regu B. Nggih tengere niki. Nggih. Regu B nggih Bu nggih. Enggak Bu dijawab. Reguan jawab halal bihalal diantenaken mergo pengen nglebur dosa sakniki regu B. Kok dadak halal bihalal kersane napa Bu? Silaturahmi tepuk tangan regu B 100. Saya saiki regu C jawabannya ra oleh padha anyang bredeg iki deg pengurus engko keri. Kudu gak oleh padha lho nggih. Regu C sebelah mriki nggih Bu nggih. Tapi dipun jawab
kenging napa kok ndadak diwontenaken halal bihalal reguce? Pripun? Oh ndawakne umur ya wis 100 untuk reguce. Masya Allah pokoknya anggere sing jawab siji selamat. Regude sing wonten teras masjid. Halo Ibu. Tek gak wani nyauri apa wedi nek kleru apa piye? Mana suaranya Regude? Nggih, ya Masya Allah. Kok ndadak diwontenaken halal bihalal tujuannya napa Bu? Pengen ngerti Bu Titi? Ya wis ora apa-apa 100 ngono wis. Pokoke kabeh bener kok. Sakniki reguke sebelah mriki ya reguke ke belakang. Kenging napa kok dadak diwontenaken halal bihalal Bu? Golek fitrah. Oh kok golek fitrah, golek sangu yo. Ora apa-apa wis 100 saiki kanca-kanca rebana, ya rebana sing teng panggung. Kenging napa kok dadak diwontenaken halal bihalal Bu? Oh tanggapan, ya Allah nggih, tanggapan Pak Lurah, ya Allah, tanggapan berarti mulai kudu nyangoni. Sakniki Pak Camat, Pak Lurah saha sedaya tamu kehormatan ingkang wonten sisih kanan kula nggih, kenging napa kok dadak diwontenaken halal bihalal Pak? Dalam? Oh gak, jawabannya Pak Camat beda padane jenengan. Pak Camat karo Pak Lurah beda. Beliau menjawab kangge nyudo duit. Nggih Pak nggih. Lah ketoke wis akeh ya tak sudo. Ya alhamdulillah gandeng enten halal bihalal ya Allah sound sisteme payu. Nggih to? Tukang syuting ya. Heeh, kajange payu, seneke payu, hadroe payu. Mubalake. Pramila penting sangat ngawontenaken halal bihalal. Tujuanipun napa to kok ndadak ngawontenaken halal bihalal amargi ngeten Bapak Ibu. Menungso niku lak gadahe namung rong perkara. Al insanu mahallul khata'i wa nisyan. Menungso niku panggonan salah lan panggonan lali. Laras napa mboten? Tiang niku nek salah niku lumrah wong jenenge menungso. Sing penting mboten salah terus. Salah kok terus niku jenenge jarak. Nggih napa mboten? Lah tiang nek salah niku entuk-entukane mesti dosa. Menungso kok lali wajar wong jenenge menungso. Nek mboten lali niku malah mboten menungso. Ning jenenge menungso lali ki lumrah sing penting mboten lali terus. Lali kok terus niku jenenge klali. Nggih napa nggih? Pramila menawi kita kok salah duweni dosa. Lah sing rawuh niki sedaya mestinipun lak gadah dosa nggih Bu nggih. Ibu panjenengan sami gadah dosa napa mboten? Gadah. Kathah napa sekedhik? Kathah. Rencanane dosa sing akeh niku ajeng dinapakno. Oh dilebur nggih Bu nggih. Sapa muni didol ngene mau. Aku tak melok adol ngono lho Bu nggih. Dados dosa sing kathah niku kedah dipun lebur. Dosa kalih Gusti Allah utawi dosa karo sepadha amargi kene niku wau menungso niku gadahe namung rong perkara, salah karo lali. Kok enten menungso ketingale pinter. Niku namung ilmune Gusti Allah dititipno. Titip. Ngeten nggih Bu nggih. Dadi aja rumangsa pinter, ning pinter rong rumangsani. Kok enten tiyang niku sugih mblegedu bondone pirang-pirang. Ya Allah Bu, niku namung bondo titipane Gusti Allah. Mula wong urip aja rumangsa sugih, ning sugih ya rumangsa. Wong urip ning alam donya aja adigang adigung adiguna. Urip sing prasaja aja tupeh sugih banjur dong semuge. Ngaten nggih Bu nggih. Aja tupeh sugih banjur dong sing sugih gak oleh semuge. Bondo iku mung nyilih besok bakale. Mulih nggih Bu. Bondo iku mung nyilih besok
sugih gak oleh rumangsa sugih. Aja tupeh pinter banjur do sing pinter gak oleh keminter. Aja tupeh pinter banjur do keminter. Pinter yen ora bener besok bakal keblinger. Pinter yen ora bener besok bakal keblinger. Sholli wa sallim sagedipun pahami nggih Bu nggih. Melih niki pepeling melih. Aja tupeh gagah njur kakean. Astagfirullahaladzim Bu, sik baleni jenengan karo bapake kok iso molah-molahke iki piye to Bu? Yuk aja pola, yuk kula sungkan kalih Bapak Yai, Pak Camat, Pak Lurah, ya Allah dikira sing marahi aku. Aja pola tingkah ngono rada alus kok ya masyaallah. Polah iki Pak Lurah, masyaallah. Pak Camat nyuwun agung pangapunten ibu-ibu pancen ngeten niku kok Pak. Sosok niku lepas kontrol, pake dipolah-polahke, pake polah anake. Tambah lho malahan kaya ngono piye gereh. Masyaallah. Baleni aja polah. Napa Bu? Tingkah. Tingkah nggih sing alus. Pak Camat barang mbok polah-polahke. Sungkan kula. Baleni aja tupeh gagah njur kakean. Aja tupeh gagah njur kakean. Tingkah gagah yen ra ngibadah uripe bakal susah Pak. Gagah yen ra ngibadah uripe bakal susah. Jenengan molah-molahke Pak sakniki bales Pak. Bales Pak sing mengko yo ibu-ibu dibales yo genten sing buanter jenengan genten. Aja tupeh ayu sing banter Pak. Banjur do lho iya ngono. Pak Camat langsung kemayu. Aja tupeh ayu banjur do eling tuamu nek wis sepeyat ya wis ora. Aku gak wani muni. Kula mboten lho nggih, kula mboten lho. Oh malah ra mayok-mayokke. Ayu yen ra mituhum besok bakal bendu. Ayu yen ra mituhum besok bakal bendu. Allah Allah sholli wa sallim daiman ala mahdahu sholli iman ala mahdah wal ali wal ashabi man qadwa wal ali wal ashabi qadwa
Wih, kula meh keblondroken. Tesih sekiat, Bu. Lah kula wektune katon 3 menit. Tenggen rondone kula niku jam 12 kurang 15 menit. Kula tambahi mboten napa-napa Bu Nyai. Oh, lah minggae ya. Nggih, pramila niku nggih ibu-ibu. Kita sedaya niku nek salah mesti duwe dosa. Iso ndadekne dosa. Dosa kalih Gusti Allah. Niku enten 2 perkara. Dosa sing cilik-cilik kalih dosa ingkang gedhe. Lah dosa ingkang cilik-cilik niku carane nglebur dos pundi to Bu? Dosa kalih Gusti Allah sing cilik-cilik niku dipun lebur carane kita kedah sregep maos istighfar. Kudu seneng maos istighfar sedina sewengi dipun waos ping kuwathah. Jenengan nek istighfar sedina sedalu ping pinten Bu? Oh mboten mesti, tapi nek bar salat dikiran terus maos istighfar nggih Bu nggih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Saged Bu? Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Piyambak cobi. Astaghfirullahaladzim. Jos niku dipun waos saben-saben nglampahi salat fardu. Pramila wonten Nahdlatul Ulama niku sampun dipun tata kanthi sae saestu. Para sesepuh kita, pinisepuh kita, sedaya pendiri niku leh nata leh gathik-gathik, ora urung kok nek rawayahe bar salat ibu-ibu nggih ki ya sok kadang gak tau maca istighfar. Nggih Bu nggih? Nggih napa nggih? Mula niku maos istighfar. Cara biasane nika nek awake dhewe dosane cilik ngucap istighfar, cepat ucap astaghfirullah. Jenengan nggih hafal niku Bu? Hafal. Cepat ucap astaghfirullah. Maos istighfar. Ingat mati, ingat sakit, ingat saat kau sulit. Ingat hidup cuma satu. Urip pisan. Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat. Ingat sobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap astaghfirullahaladzim. Cepat ucap astaghfirullahaladzim. Sing nyanyi sinten niku? Wali-wali genah Bu Titik no kok yo jenengan ki jan ra ngetok-ngetokne aku, ado-ado kok seragen tak parani demi cintaku padamu genah kene muni iso ditekai. Sing nyanyi sinten? Wali. Tapi kula nggih wali kok Bu. Wali murid nggih Pak nggih. Masya Allah maos istighfar. Sing nomor kalih ibu-ibu, mun dipahami nggih. Dadi dosa sing cilik-cilik carane nglebur pripun? Maos istighfar. Jenengan mantuk kudu nggawa ilmu. Sing nomor kalih dosa sing gede-gede kalih Gusti Allah carane nglebur pripun? Kita kedah taubatan nasuha. Tobat lawan sak temen-temene tobat Bu, mboten namung kapok-kapok. Lombok iki muni kapok sesuk dibaleni meneh. Pas nalika pedes ya Allah, aku wis moh pedesen aku, pedese nguculne kuping, wis ora arep mangan sambel meneh. Niku pas pedesen. Sesuk ilang rasane, wis lali rasane, ndi tak nggo lawuh sambele ndi. Nah, niku namine kapok-kapok Lombok. Tapi nek misale awake dhewe taubatan nasuhan niku berjanji dengan sepenuh hati untuk tidak mengulangi perbuatan yang dilarang oleh Allah dan akan melaksanakan semua perintah
Allah. Cara jenengan dadi wong wedok sing ndek wingi rada cetil saiki rada lomo. Nggih Bu nggih. Ndek ini keset saiki rada sregep. Ngeten nggih Bu nggih. Dadi harus ada perubahan ngeten. Niku dadi dosa sing cilik istighfar, sing gedhe niku taubatan nasuha. Tapi wonten Bapak Ibu, dosa sing boten di ngapura kalih Gusti Allah. Dosa napa niku? Syirik atau menyekutukan Allah, karena Allah itu hanya satu, Tuhan kita itu hanya satu. Dipun jelasaken wonten surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, katakanlah bahwa Tuhan itu satu. Jadi Gusti Allah dhewe niku namung siji. Kita tidak boleh menyekutukan Allah karena itu termasuk dosa yang tidak bisa diampuni. Naudzubillah min. Sing nomor kalih dosa antarane menungso kalih menungso. Contone pripun Bapak Ibu? Dosane kita kalih garwa. Ibu sing rawuh niki do ndek bojo napa mboten? Gadah. Duwe dosa karo Pak M mboten Bu? Gadah. Kata apa kedhek? Oh kata potongan galak. Mboten, ya Allah aku mulai dicegak malahan nggih. Bapak, sing teng wingking Bapak. Oi. Masya Allah ngerih ki syahdu tenan anake. Nek seragam tetep dalem kok Bu, nek ngerih gak oi. Wangsuli Bapak. Ya wis ora apa-apa. Bapak-bapak sami gadah dosa kali Ibu napa mboten, Pak? Mboten kok Bu. Pak era ndek dosa sing duwe wong wedok ora apa-apa ya Bu ya. Awake dhewe lembah mana ya Bu ya. Wong lanang nang endi-endi padha Bu tak kandhani. Wong lanang ni salah jarang njaluk ngapura Bu. Heeh, rumangsane wis bener dhewe. Tenan nek njaluk ora kena disemayani. Tenan iku. Padahal sok soleh blonjo lho, Cik. Kurang jenengan wis diomongi syukur wae. Ditekoki duwe dosa kali Ibu mboten. Lah kula niku ngaji sak Jawa Tengah dugi Ngawi kok padha jawabane. Wong lanang kabeh ra ndek dosa ya wis ora apa-apa sing duwe dosa awake dhewe ya Bu ya. Diterima-terimane. Pancen ibu-ibu kene akeh dosane ya Bu ya. Heeh, mangke terus dilebur nggih Bu nggih. Lho Pak, wong wedok legawane kaya ngono jenengan kok dadak muni mboten ngono apa Pak? Nggih dosa kita kalih garwa. Lajeng dosane kita kalih wong tuwa. Dosa karo putra. Karo putra gadah dosa mboten? Karo putra karo putu gadah mboten? Gadah wong jenengan kulino ngapusi anak. Anak wong dodolan tulit mak tumbaske gak pareng kuwi pahit. Pahit apa sing gawe es lho leh gawe tenanan. Direwangi gulane gula asli kok iso mbok fitnah pahit lho. Aneng yo piye wong padune yo ben ra jajan nih mau. Lho niku dosa niku ngapusi. Enek ting ting mak bakso mak baksone entek-entek jek muni ya kayak keblondroken jane kudune wis gak muni tak tekokne mau wis tak omongi jare entek kok. Ya Allah, awake dhewe duwe dosa kalih putra mboten Bu? Gadah. Cara awake dhewe njaluk ngapura nggih mboten napa-napa nggih Bu nggih. Lajeng dosa karo kanca. Karo kanca napa meneh karo Bu Ketua Muslimat jenengan dosane akeh. Iya sosok ngrasani Bu Ulia. Bu Ulia piye kae? Piye kae? Kudune kan anggone ning nggon aku sik nang kono piye kae umamane. Ning kuwi muslim gerih kira-kira ya. Ayo ketua niku nggon tombok, nggon mikir banter, nggon disenani wong, nggon disalahke nek bener gak patek ketok masa salahke ngeten nggih Bu Ulia nggih. Heeh, padha aku ya dadi ketua. Tetesipun dosa karo kanca, dosa karo tangga, dosa karo sepadha niku kudu dilebur. Lah carane nglebur dos pundi? Mboten namung maos istighfar mboten taubatan nasuha mboten ning awake dhewe kudu ikrar, saling memberi dan meminta maaf. Ngeten nggih Bu nggih. Engko nek wis padha-padha deal akhire kosong ngoten Bu. Kalih garwa sampun sami sungkem. Tenan Bu. Sing muni mok wong 5. Kalih garwa sampun sami sungkem. Tambah wong 10. Karo bojone pun sungkem. Karo bapake pun sungkem Bu.
Alhamdulillah. Kula biasa lek teng pundi-pundi mesti enten sing nyeleneh, Bu. Kalih Pak pun sungkem, jamaah jawab, "Sampun, enten sing nyeleneh dereng." Ngono kuwi ya mok wong loro ndil ngoten niku. Oh tak tekoki lah, kenging napa jenengan nek dereng sungkem? Lah kula nek ajeng sungkem niku isin, Bu. Enten sing isin. Enten meneh sing setunggal, lah enten napa? Nek mboten sungkem mboten Bu, Bu Titik kula mboten sungkem kalih Bapak. Lah nek apa? Wong wedok aja angel-angel. Pancen wong wedok niku kudu ngrumangsani, luwih enom pramila kudu njaluk ngapura sik. Lah ya kula kandhani nggih Bu nggih. Ati aja diloro-loro, aja duwe dendam, aja duwe pegel pun bodho jenengan ndang sungkem mboten. Kula mboten sungkem kalih Bapak, mboten sangel-angel Bu wong wedok niku suwargane manut wong lanang. Monggo sungkem mboten kula mboten ajeng sungkem kalih bojo. Lah enten napa nek mboten purun sungkem kalih bojo? Ajeng sungkem pripun wong kula ra ndek bojo kok. Jebule rondo sing tak jak omongan. Aku lho ya gregeten ana ya Allah Bu ra omong. Masyaallah sallu ala Nabi Muhammad. Terus kula maringi trik engkang wau Bu sing isin wau lho, sing jenengan mbok bilih nggih. Rawuh kok dereng sungkem bapake. Kondur keng mriki mengke dalu kedah sungkem. Kudu. Kedah nggih Bu nggih. Mengke dalu kok ketoke bapak nalikane leyeh-leyeh nika ta pun ngopi napa ngeses teng ngarepan jenengan ndang macak sing ayu. Cocok nggih Pak nggih? Lho, Pak camate cocok kok. Lho, jenengan ndang paes masak sing ayu nganggo minyak wangi. Jenengan ndang marani bapak teng ajengan kledeng matur bapak nyuwun ngapunten kula badhe wonten perlu. Wani Bu. Tenan lho ya. Ngono kuwi wong lanang mbok cedhaki macak ayu ngomong enek perlu mak teratap langsung dek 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 dek. Enek apa iki? Dek janur gunung dengaren bojoku ngomong arep enek perlu, apa ngerti peh sesuk wis raposo. Akhirnya bapak diderekke monggo bapak jenengan rumiyin kula derekne. Ya, bapake digandeng, diderekke, dilebokke ning jero. Lah kuwi pinter no. Teng jero kamar Pak jare. Dilebokke ning jero kamar. Pake tambah husnudzon. Ya Allah bojoku, bar bodho ketoke wis tobat tenan iki ra perlu nembung kono wis meh tawa. Sak sampunipun ngoten nggih to, ben aman lawange ditutup blek. Mari ditutup terus oh Pak Eke genah ki jare. Oh genah napa Pak? Kok sik dikancing. Mari ngoten Bu, posisikan yang nyaman dan aman penak. Bapake teng nginggil, ibuke teng ngisor. Kok iso kuwi apa lho Bu jenengane masyaallah. Genah ajeng tak warai sungkem no kok yo. Bapake teng nginggil, ibuke teng ngisor. Aja kleru. Nek kleru mboten pas gak penak Bu. Mosok bapak nang ngisor ibuke nang dhuwur. Ora ilok nggih, ora ilok. Guyune tek ngeceno Bu jenengan Bu. Ya Allah sungkem. Lajeng nek sampun bapak lenggah kanthi sekeca jenengan cepeng astane mak cek sing dicepeng napane Bu? Pripun mak cek astane dicepeng mak napane astane aja kleru. Oh kadang ibu-ibu ngerih ki gregetno kok wis diwarai sing dicepeng astane malah kleru. Pake yo kaget no jenengan ki piye astane. Mari ngoten matur. Matur nggih. Bapak, apa papa, apa mas, apa yang, apa-apa terserah. Jenengan leh nimbali pripun? Bapak ngaturaken sugeng riyadi. Lah ngoten ta Bu? Nyuwun ngapunten sedaya kelepatan ingkang kula sengaja utawi boten kula sengaja. Nyuwun ngapunten Bapak. Wah, nyak iki sadu. Sadangunipun kula dados bojone jenengan kula dereng saged dados wanita ingkang mak sentruk. Ngene bapake keloro-loro ning ati ya Allah gogloh nggih masyaallah. Sok kadang Pak kula dadi wong wedok omonganku banter.
nek ra banter nyatane jenengan ya wis ora krungu. Pancen ya jenengan wis. Oh malah ngerokne bojone butek jenengan ki pisit to ki. Njaluk ngapura kok dadak madani wi lak ya wong gerih apa ya enek. Walah, lah kok malah budek-budekne pake. Nyuwun ngapunten saestu nggih Pak, nyuwun agunge pangapunten sok kadang kula nek kala-kala masak enak malah lawe kula delikno. Pawakane wong beran iki. Oh nggo anake nggih Bu nggih. Sok kadang servis kula kurang memuaskan. Saestu kula nyuwun tambah donganipun, mugi-mugi kula saged dados garwa putri ingkang salehah, nggih Bu nggih. Saged dados ibu ingkang salehah, saged dados piantun ingkang sae, saged dados jodoh donya ngantos dumugi suwarga. Kula nyuwun ridho. Kira-kira ngono kuwi do gelem apa ora? Ketoke ngakoni salahe do ra gelem no kok, bangsa ndelik kelawuh mau ya emoh no kok. Nah, ngeten niku Bu, piantun kakung kok dingetenke niku neng ati gogloh Bu. Gogloh ya Allah, bojoku njaluk ngapura kok sampe sentruk kaya ngono nangis apa oleh tobat tenanan. Sentrak-sentruk dikira nangis jebule pilek. Alah. Alah wong gereh. Terus bapake matur, "Iya Bu, ya semono uga aku dadi wong lanang. Wong lanang ki jare ala-ala menang, mergo ora tau gelem salah niku. Aku dadi wong lanang ya urung iso nyenengne atimu, Bu. Sok kadang aku anggenku nguwahi blonjo cek kurang. Sampeyan dadi wong wedok mbok rewangi gemi, setiti ngati-ngati mbok rewangi ngewangi nyambut gawe. Nek wong desa nggih Bu nggih, mbok rewangi buruh tandur, matur, sok kadang ngedos. Ngedos niku apa mriki? Sami nggih, ngarek niku lho Bu. Heeh. Mbok rewangi dodolan, mbok rewangi buruh nyuci lan sak panunggalane aku njaluk ngapura ya Bu, urung iso nyenengne awakmu. Sok kadang mbok rewangi buruh tandur, anggere sak tanduran mbok tukokne gelang, aku ya seneng nyawang. Ning aja dadi atimu pendak ngrabuk mesti tak jaluk, tak dol gek aku urung iso nyaur lho, ngaku nek kaya ngono kuwi. Leh mung golek pari ya Allah, tak ingeti sak panenan entuk 10 sak aku wingi ya ayem Bu, tak delok ning centong enek 10 sak gedhi-gedhi atiku ayem. Ning aja dadi atimu ya Bu, aku wingi adol gabah ora kondo. Pake jujur. Ibuke ya kaget lho, napa nggih Bapak wingi kula tingali jek utuh 10 ngerti ya sing tengah kae isine tak ganti brambut. Tapi niki sing marahi mboten Pak Lurah lho niki. Saestu lho, piyayi mriki apik-apik kok. Gandeng pun ngoten ya sing wedok akhire lega, wong sing lanang pun ngaku. Lah piye wong bodo ki wayahe bongkaran. Pake ndek utang ora omong, ora wani nyaur akhire ndelik-ndelik adol gabah. Kanggo ngilangi jejak diseni brambut. Mas, kok brambutnya aja diguwak ya lek pripun kok ditambahi dikebaki nek. Ajenge napa Pak? Alah wis tak nguruk apa kono. Jebule balik kene jero neh. Terus bapake matur, "Aduh Ibu, aku njaluk ngapura. Wingi aku adol gabah ora kondo." Gandeng wis omong ya di ngapura nggih Bu nggih. Wong ya kanggo butuh bareng kok nggih Bu nggih. Ibuke ngomong, "Aduh Bapak, kula sampun ridho. Aduh Bapak, kula sampun lila. Nawi kirang tak aturi sate griya." Malah omah barang entek Pak Camat, pripun ta, pripun masyaallah. Intinipun dos pundi? Awake dhewe nek duwe salah karo sepadha-padha niku kudu njaluk ngapura. Ikrar, saling memberi dan meminta maaf. Saged dipun pahami Ibu-ibu. Dados nek duwe salah ndang njaluk ngapura, nek duwe salah ndang njaluk ngapura, rasah ngenteni sasi bodho. Nggih to, awake dhewe lair niku kabeh menungso lair resik, gak duwe dosa, sok nek sak wayah-wayah mati ditimbali Allah kudu resik ya gak duwe dosa. Insyaallah nek ngoten saged dadi tiyang ingkang bejo mulya. Allahumma amin. Kula selingi syair klebur dosa tesih kiat. Bunyai keblondroken 15 menit niku bunyai.
Waman nggih, nglebur dosa nggih Bu nggih. Ajaan dumateng sedaya ingkang rawuh, mugi-mugi sedaya dosa-dosa kita saged dipun lebur kalih Allah, saha dosa marang sepadha-padha saling bisa memberi dan meminta maaf. Enggak cahaya ditutuk tek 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 dengat dosa, mugi-mugi sedaya dosa-dosa kita dipun lebur kalih Allah. Amin Allahumma amin. Sedaya ingkang rawuh dosanipun saged resik kaya dene kertas putih. Allahumma amin. Apa ora percaya suwarga neraka nyata, piwales amal kodonya Gusti Allah ora citra. Setahun pisan dina riyaya, ayo padha nglebur dosa. Soan wong tua, dulur lan kanca, ampreh padha entuk ridho. Maos istighfar ngleburno dosa, tobat nasuhan ngleburno dosa. Soan salaman ngleburno dosa mring sepadha-padha. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khotaya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah ngaturaken Gajah Mungkur wadukipun Wonogiri menawi atur kula kelantur-lantur kula nyuwun pangan sami. Di ngapura nggih Pak nggih.
Di ngapura nggih Bu nggih. Saderengipun dipun tutup monggo ndonga ingkang ngantos donga ngantos paripurna tak dongakno bejo mulya donya ngantos dumugi swarga. Sing gak gelem ngenteni donga wayahe rong rampung mulih dhisik tak dongakno muga-muga ora apa-apa. Nek piye monggo sareng-sareng astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal khotoya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan solihah amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara. Ya Allah ingkang Maha Rahman Maha Rahim, siang punika kita sedaya nyuwun ya Allah panjenengan ngapura sedaya dosa-dosa kita ya Allah. Dosanipun tiyang sepah kalih kita ya Allah, dosanipun guru-guru kita ya Allah, dosanipun garwa-garwa kita ya Allah, dosanipun putra-putri kita sedaya ya Allah, saha dosanipun muslimin muslimat sedaya ya Allah. Ya Allah ingkang Maha welas asih, panjenengan dadosaken kita tiyang ingkang tansah syukur marang nikmat panjenengan ya Allah, tansah sabar nembe takdir panjenengan ya Allah. Panjenengan dadosaken kita sedaya tiyang ingkang tansah bejo mulya donya ngantos dumugi swarga ya Allah. Panjenengan dadosaken rumah tangga kita sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Panjenengan paringi kita sedaya limpahan rezeki ingkang halal kathah tur barokah ya Allah. Dadosaken putra wayah kita putra putri ingkang saleh salehah ya Allah, ahli ibadah ya Allah, ahli akhlakul karimah ya Allah, ahli salamah ya Allah, ahli Quran ya Allah, ahli jannah ya Allah. Ya Allah ingkang Maha welas asih, menawi kita sedaya wonten ingkang gerah ya Allah panjenengan paringi sehat badanipun dhahir batinipun ya Allah. Menawi ingkang nembe susah ya Allah panjenengan paringi bingah ya Allah. Menawi wonten ingkang nembe wonten masalah ya Allah panjenengan paringi solusi ingkang sae ya Allah. Ya Allah ingkang Maha Rahman Maha Rahim, kita sedaya nyuwun ya Allah takdiraken sedaya ingkang rawuh ing majelis punika ingkang tasih wonten majelis punika tiyang ingkang bejo mulya wonten ing alam donya ya Allah, benjang teng akhirat pikantuk swarga ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbal alamin bisyiril Fatihah. Amin. Alhamdulillah Bapak Ibu ngaturaken yupainem dodolan telo cekap semanten atur kawula mugi-mugi Allah ridha saged minanggih malih wonten wekdal ingkang sanes kanthi keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Matur nuwun Bapak Camat, Bapak Lurah ingkang sampun membersamai ngatos paripurna saha sedaya dari aparat kepolisian saha sedaya dari ingkang rawuh tamu undangan ngaturaken cekap wekdal katur dumateng panjenenganipun pengendali wara wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.